Ciptoning. Ana ngendi papanmu Ciptoning? Kacarita Begawan Ciptoning ya pamadyaning Pandhawa nglepasaken pusaka Jemparing. Den sarengi dening Kiratarupa. Kaelokaning jagat. Jemparingnya Dyanarjuna jemparingipun Kiratarupa sareng tumanem angganing Wraha. Wraha sirna mergalayu nanging jemparing kalih kantun setunggal. Sang Arjuna esmunya kang lagya kamanungsan kaserpan ring tingkahing mungsuh niran padha kadang kowe mung bagus aja celandakan kowe ya. Iki jemparingku. Nek kowe arep milik kuwandaning Wraha iki kena. Nanging jemparing kuwi jemparingku. Pripun, Gus? Aja kuwatir, Petruk. Kowe iku sapa? Aku Tuwa Buru Kiratarupa. Kowe sapa? Sejatine pamadyaning Pandhawa. Arjuna. Oh, kowe sing kaloka ing jagat Raden Arjuna. Iya dasar nyata. Apa sebabe? Satriya kaloka ing jagat kok celandakan. Jemparing dudu duweke arep dijukuk. Tesmak bathok mripatmu melorok nanging ora ndedelok. Jemparing iki lumepas saka gendhewane Arjuna. Kowe aja ngaku aku. Luwih-luwih kowe ngaku satriya. Satriya kuwi ora kena ndaku dudu duweke. Iki jemparingku. Nek kowe butuh kuwandane arep gayuh celenge iki sing dadi kuwanda PN. Ning jemparing iki jemparingku. Kowe kudu ngakoni sing mateni celeng iki aku dudu kowe. Jaja muntap pindha kinetap Nektra kocak ngundaran diridep mangala cakra Petruk nun kuwandaning Wraha singkirna tak ladenane Kiratarupa iki. Oke. Wah, caleng kok marake. Aja kowe dipanggep aku milik badang celeng. Nanging rumangsa kecocok rasaku yen kowe nganggep celeng iki kowe ingkang mateni. Karepmu arep apa? Nek pancen kowe padha katigdayane karo Arjuna, ayo kembarono katigdayaku. Loh, kowe nantang karo aku. Aja dumeh aku mung tuwa buru. Wiranging jagat nganti kalah karo kowe Arjuna tak ladeni Kiratarupa.
napa cakara kirata rupa mengsadyan Arjuna genti kalindih genti tumpang jayane kacarita Dyan Arjuna ngetok kadigdayan sigra kanakut ampianira kirata rupa sedya kabanting nanging dereng ngantos kabanting badar jatining wujud Sang Hyang Jagat Giripati palugon laguning lekas lukita linuding kidul kadung kadereng amomong memangun manah rahayu haswono tan manggolong kumolong manadu koro karnan karono pangapus puspita wangsalan semon jimat pepundhen kula pukulun Sang Hyang Jagat Nata sewu kalepatan ingkang wayah nyuwun gunging samudra pangaksama upami kula mangertos sejatosipun pangejawantahipun pukulun Hyang Jagat Nata sinten kula badhe wani dhateng pukulun mila bilih kalepatan kula wau sampun boten saged kaparingan pangaksama kula sumanggaaken pidana menapa ing kedah kula tampi mboten badhe swala syukur bejo sewu sak pejah kula dipun paringi swarga sanadyan to kapatrapaken wonten neraka jahanan bilih sampun keparingipun pukulun kula mboten badhe swala pukulun ngajwalaju sang hayu palungguhan ulun kaki Arjuna kula wonten dawuh lekas kita wani ngembari kadigdayaning kirata rupa kang sejatine iku ulun mbuyah ndadekake duka ulun kapara malah ndadekke bombong rasaning pamikir ulun ulun mengerti marang kasudibian kita kepara nyata satria pilih tanding sekti mandraguna buntas kamuruh saliring aperang upama mungsuh kita iku mau dudu ulun
mesti keperandangan. Mula ulun bareng priksa katigdayan kita saya bombong rasaning pamikir ulun kamula nulinggi. Bathara Guru, kowe medhun Mercapada nggodha ndaraku ya? Ulun iku ora nggodha, kepengin nyoba kapramirane. Kaya ngapa pertanda katarimaning tapa. Oh, ngono. Ya. Padha raharja to? Ya pangestune Kakang Ismaya. Kula nyaosaken bekti kula pulun. Ya ngono garing. Kula nggih nyaosaken bekti pukulun. Ya Petruk ulun tampa. Oh. Sangat dipikulan. Pukulun kok pikulan kowe iki. Ora sah omong wegong nek omong ora bener. Ora omong meneng wae ku darani turu. Yo nek metu apa-apa ora bagei. Anggriyae niku yen mikir bagian. Arjuna kula wonten dawuh. Dupi ulun mulat kasudibian kita patut kita dadi jagoning dewa. Kalenggan iki kayangan duwe mungsuh. Nandrendra Manik Ngimo Himantaka jejuluk Prabu Nirbita Nitya Kawaca ya Prabu Niwata Kaca. Sedya gayuh widodari. Betari Supraba kang sedya digayuh. Nanging sejatine iku mung kinarya pamadan. Sejatine kepengin ngrangsang pangwasa ulun. Muya ana liya kejaba mung kita. Ingkang kudu ulun percaya nyirnake reretuning jagat ingkang mapan ana anggane Niwata Kaca. Janeyaning talaga kadilangit mambang tanpa wulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur nampi dawuh pangandikanipun pukulun liwang jagat nata sagah dereng kantenan selak mboten lajeng kula sagahi syukur mangayu bagya. Kajaba saka iku ulun paring kanugrahan marang kita. Pusaka wujude jemparing ingkang aran Kyai Pasupati. Nanging ana mantram saktine. Dadi lamun dudu kita ingkang lepasake mbuya bisa. Merga mbuya ana kang mangerti mantrame. Kula nulinggi Pamparana pusaka Pasupati kena kinarya piandeling ayuda. Leng-lenging driya mangun mangumbung. Mangun mangu wang winangun. Winangun kang lagi hamangeni anenangin onenging nolo matur nuwun nyangati pikulun kepareng-paring kanugrahan dumateng ingkang wayah Arjuna. Aku ya matur nuwun ya Bathara Guru. Momonganku mbok paringi ganjaran. Kakang Ismaya ya. Nanging nitik gedhening kasutapan kita. Nguyang Pasupati kang ulun paringi marang kita. Nanging ulun mundhut priksa kita.
kita duwe panuwun apa marang ulun. Sedulur sebagani. Kebareng matur sanipun Hyang Jagat Nata. Sewul patatur kula pangaksama. Yo. Pilih kula kebareng gadah panuwun. Kula gadah panuwun bidang tumapak Prang Bratayuda Jaya Winargun. Kula nyuwun Pandhawa ingkang sasak. Tuwin kadang kula gangsal sakripun kula. Sakita wetak mboten wonten ingkang cicir salah tunggal. Kula panuwun kita besok Prang Bratayuda Pandhawa menang. Kadang kita lima Puntadewa, Werkudara, kita Nekulastiwa wutuh ora ana kang cicil. Kula muni ulun sebadan. Apa meneh perlu kita? Sampun. Dipikir dhisik lho, Gus. Mumpung niki wonten kalungan. Muga aku di penuh iki lho. Nek kowe ora karo loro kudu. Harus apa? Nek kowe nek di penuh karo bojomu wae. Kowe kisane aneh kok, Truk. Aku karo bojo wedi iki. Kareng iki suploke sok delok tayangan suami-suami kalah karo istri ya karo ngono. Karo bojone iki gila ngono. Kowe werna-werna kon. Kepiye Janaka? Apa meneh penuwunmu? Sampun. Wis, mung iku penuwunmu. Inggih. Ulun sembadani cukup semene pangandika ulun kondur kayangan. Niku kepripun? Bathara Guru nganti ping 3 le nanting. Apa cukup penuwunmu ming kuwi? Apa meneh penuwunmu? Kula niku ajeng matur sumela rak wedi Bathara Guru nek agek kaya ngoten niku ora kena disuwawa. Kula dhewe ora wani. Ning batin kula niku ngajani sampeyan ngoten. Lah apa ana ingkang kurang lah kathah. Cobi kula aturi menggalih. Penuwun pun namung Prang Bratayuda Pandhawa menang 5 butuh ora ana sing cicir. Iya. Kang putra Ndara Angkawijaya, Ndara Abimanyu, Ndara Gatotkaca, lah kok mboten disuwunke niku pripun? Rem-rem surem Dewangkara kingken lir manguswa kang layon ilang memanise wadana katon layu kumalku cemrahnya maratani marang sariranira
gono bang sumirat Kakang Semar kalimput bebudinku ora kelingan karo anakku Gatotkaca dubi aku wis disembadani Bratayuda menang 5 wutuh bombong ing pikirku saknalika gawe buntu nalarku ladalah nggih lelakon niku kudu mung dilakoni mboten wonten sanes penjan kudu mung pasrah marang panguwasaning Bathara iya Kakang Semar lah rene pendan pun saguh dadi serayane Bathara Guru sakniki kudu dilakoni kudu sampean ngundurke mungsuhing dewa sing teng Gunung Siulawulu apa ora prayoga yen aku nyuwun pambiyantu para kadang Pandhawa lah prayoga kula caosi priksa nalika Bran badhe bidal saking paprangan rak Petruk pun dawuhi kabarno nek aku mati nek kabar wis ngebaki jagat kowe ndang nusula nang Indrakila ngoten to iya niki kabar wis ngebaki jagat nek jenengan niku sedo lah niki mangke nek Petruk napa Garing sing sowan teng Amarta rak dadi pepadang ngoten para kadang Pandhawa candrane kaya mlaku wanci panglong keperlu obor saknalika entas peteng njuk padang pikire pun gak didhawuhi Petruk nun kowe tak kongkon bali nang Amarta nyuwun pambiyantu para kadang nggon arep mungsuh Prabu Liwatakaca oh nggih karo kowe orang sikilku kok ngene iki tok jak mlayu nek yo mudhar aku karo kowe Gong bukannya greneng-greneng napasku agak anget Truk aku malah mati nang dalan aku oh yes lakonane dhewe njuk ro sapa Truk kancamu dhewe kowe ora gelem bakung ora gelem wah nyemelangi iki lah beteke ngopo lah mantumu nang omah ming dhewe mau moko Petruk iso ndakdu Truk kowe aja mampir kok manuk ngopo mbakmu nang omah ming dhewe bojomu lempoh kok umbuk kowe Gus nyuwun pamit nggih Gus sing hati-hati Petruk wis yo mau njaluk pamit aku candrane kaya mimis kasawatake playune iki Lurah Petruk kang kinarya sambeting carita nenggih negari Amarta para kadang Pandhawa ngempal kaya dene tebu sak uyun
di langit mambang tanpa wulan upaman niko lintang tulya kusumayana sumawur Koko Prabu Bathara Kresna dering dangu rambuh ing rayi nyaosaken pambagya raharja saha pangabekti kula kunjuk Yayi Samyaji katedha kalingga murda dipinampi sabdanipun Yayi Prabu Puntadewa kepareng Yayi Prabu mundhut priksa piswanipun ing Raka pamujinipun Yayi kasembuh pengayomaning Hyang Widi mboten manggih sambikala mawantu-wantu panuwun kula keparenga dipun prayogakaken lenggah Yayi Prabu Puntadewa inggih Koko Prabu Baladewa semanten ugi ing rayi nyaosaken pambagya raharja saha pangabekti kula kunjuk kula tampi pangandikanipun Yayi Prabu kula petelaken jaja kendela sami-sami Yayi Prabu mundhut priksa sawanipun ingkang Raka pamujinipun Yayi Prabu Puntadewa mboten manggih sambikala inggih Koko Prabu Sena opo barep kakangku aja nganti daluwarsa nyaosna pangabekti rawuh Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Bathara Kresna barep kakangku ya Baladewa kakangku bektiku tampanana ya Dimas Werkudara tak tampa Kresna slidheng kakangku bektiku tampanana ya Dimas Bratasena ndak tampa Koko Prabu Ndwarwati kula nyaosaken pangabekti kula ugi nyaosaken pangabekti Koko Prabu ya Dimas Nekulasdewa tak tampa Yayi Prabu
Kepareng utusan Kang Putra Gatotkaca nimbali ngraka mawantu-wantu wonten keparingipun Nyai kados pundi? Koko Prabu kula suwun rawuh wonten Ngamarta kepareng paring priksa pawarta sirnanipun Dimas Arjuna. Sampun ngantos Koko Prabu mawi warana utawi mawi tedhing aling-aling kula aturi bloko bilih Dimas Arjuna menika sampun pecah mboten nilar kuwanda kula badhe netepi prasetyaning Pandhawa kula sedya bela pecah srana obong Koko Prabu kaya mengkono kuwi Kresna kakangku rina wengi barep kakangku sing dingendikake nek jlamprung adikku mati barep kakang arep mati obong bendina wis dawuh supaya tata glondhong arep obong ya Dimas Werkudara aja kuwatir Yayi Prabu kula Koko Prabu kula atur menggalih pamarta pejahipun Arjuna ngebaki bawana. Yen Arjuna menika pecah mboten nilar kuwanda, kula mboten maiben yen Janaka tentu saged mergi. Janaka menika kebak pejanganing pendhita gentur tapane. Nanging menawi estu Janaka menika pecah mboten nilar kuwanda, lak menapa Kakang Semar sak anakipun ugi pecah. Sobi kula aturi penggalih. Kok lajeng pawarta pecahipun Janaka Raden nanging Semar sak anakipun ugi ical mboten kantenan. Oh inggih Yayi sabar. Sampun Yayi lajeng bari seda pecah obong. Yen Arjuna tesih walya temaing jati wonten pundi lenggahipun Koko Prabu? Kula kepeksa dereng saged matur. Ingkang raka nyuwun wanci sekedhap. Cumadung wewenganing Jawata. Tatkala narpa Kresna tan tulus anyakra ring Resi Wara Jahnawi Suta. Om Kokalira minggahing rata Dar tumiyangaken ingkang sarutama pelajaripun Petruk Kanthung Bala Petruk longgarno napasmu dhisik Petruk Petruk longgarno napasmu Petruk longgarno napasmu Petruk longgarno napasmu Petruk longgarno napasmu yo matur Sanendara Bulu buntung elek ora dikampleng ora matur kancan melajar saking mriku tebih bolongan songo nggo metu angin metu ngirung metu kuping metu tutuk metu mata wah sing medal wingking jan gandane ora sembrono matur sane barep kakangku sila sing demes lah niki pun sila niki jonjrong semono ngene lelungguh lah ngono lah niki nek cara nggen kula niku le ngarani ndekem niki mboten sila genep rong jam ya pegel lho wis to enggal matur nggih Petruk kuwi padha raharja. Pangestu wilujeng. Petruk padha slamet wilujeng.
Petruk kowe mondho slamet wilujeng. Petruk kowe slamet wilujeng. Petruk padha harja wilujeng. Petruk wilujeng. Kudu dibagekke matur. Semene ukae kok ya bageke kabeh. Monggo jane wangsulane ming pukup wilujeng kabeh ya wing wilujeng. Ngejah-jah ilat ora ana gunane. Ngono kene Petruk padha slamet ngono iki 10.000. Petruk padha slamet 20.000. Suwe-suwe mlumpuk. Ayo ora sembrono nggih. Lah iki sing gawe kabar patine Janaka lulu mangke sareh. Malah alkurombo. Kowe iki arep omong apa? Sinuwun Mandura yo ajeng duka kalih kula. Wis ndang matura dhisik. Pareng matur sinuwun Prabu Puntadewa, sinuwun Dwarawati, sinuwun Mandura. Ndara Werkudara, Ndara Nekula, Ndara Sedewa. Duwe ndara-ndara kula sedaya. Kula caos priksa. Nalika kabar sedanipun Ndara Janaka, kula mboten mukir kula sing gawe kabar. Banjur kepiye Petruk mangkiriyen. Purwanipun mekaten, lekasanipun mekaten. Wiwitane mekaten. Ora dibulan balene. Purwane lekase wiwitan. Ndara Janaka menika rak mengsah sinuwun Prabu Stija sawargi. Ndara Stija rak nglepaske Galimpung. Kenging pojokane dodot Ndara Janaka. Dawir Ndara Janaka njuk ndiprok. Kula nyedhaki. Pripun Gus, pun nangis kula. Pripun Gus? Aja kuwatir aku ora apa-apa. Oh, mboten napa-napa. Iya, ning tutukno le nangis. Hale nangis nek mboten pancen nangis, ajeng nangis iku angel. Nggih kula isak-isake kok. Lah pripun to? Aku kena panahe Stija, dodotku suwek. Tondo aku kurang digdaya, Petruk. Mongko Bratayuda iki karo iki abot Bratayuda. Aku arep bangun kitapa. Arep napak sungging Eyang Palasara tapa nang Indrakila. Kabar patiku ratakno wong sak paprangan iki. Nek kabar kira-kira wis rata kowe nduk nututi aku. Ndara Janaka matek panglemunan blas ical. Kula ngandani kakekne Gareng Bagong sareng kabar pejahe Ndara Janaka pun rata kula njuk minggat. Ora tindakan, omeng Petruk kok tindakan niku. Kesah niku purwane. Lah, Ndara Janaka niku bul bangun kentapa teng Indrakila. Kalenggan menika dipun seraya klayan Jawata. Diseraya Iwang Jagatnata. Nggih, nyirnake mengsaing dewa. Mengsaing dewa niku Ratu Manik Ngima Mantaka. Jejuluke Prabu Niwatakaca wujude buta. Saestu Ndara Janaka maju. Wah. Dereng kepethuk Niwatakaca. Kepethuk balane. Balane para buta-buta. Kala-kala sinten jenenge kula mboten atek dong. Arane Ndara Janaka niku sak lawase tapa rak li perang lali. Oh, dewek-ewek buta mboten ngarep. Ndara Janaka ajur kuwi. Ora kena mbok kukup kuwandan, mboten saged. Jlamprung dirayah buta. Nggih, wah buta patene. Ora paten. Jumen-jumen.
Senadyan Petruk matur boten pecah nanging tundhonipun jebul Dimas Janaka dipun rayah Gandharwa. Monggo Prabu Petruk nun kowe tata glondhong nggih napa aku arep mati obong sebabe mbelani Janaka sebabe Janaka mati sing criyos lambimu mau kula niku mung nyobi ndara-ndara kula niku pripun kalih Ndara Janaka niku pripun sareng mireng nek Ndara Janaka mati dikeroyok buta wah terus Sinuwun Mandura Ndaraku Ndara Gatotkaca sak piturute glantak sing ngantuk ya nyuda mak glegah rame dadi Janaka ra isih urip to tesih wandamu kaya unta ngono kowe iki nek ora reka-reka gawe geger ngono ora seneng kowe ya siji dadi Janaka isih urip tesih trondolo iki oh Petruk kantong borot oh wis semalaran apa-apa iki dongene aku mau apik-apik ngono terus biuk tak arani iki nek aku matur ngono yuk do geger yut Petruk kowe blonjo tuku iki perlune terus aku entuk cadutan bulane yen do lunga teng gleleng Gus kula dintene nek ora karo aku kesasar aku Mawur mangawur-awur murahan tengarane ngajurit gong beri magru gongso tetek kaya butula war pangri ing turang gestir kata ingkang tuwa lelayu sepit dalah daya kemandene dewa wis ilang imbaning gunung Siulaulu wis ketok padhang ana mencorong mawa cahya tak arani dewa jebul dudu kowe titah lumrah satira ngendi balik suruh genti aku takon kowe sapa Warangka dalemane Mima Himantaka Patih Mamangdana yo kowe pamadyaning Pandhawa Arjuna kowe Arjuna ya dasar nyata darbi sedya apa merpeki aku serayaning dewa yen kowe kena iman semingkir saka papan kene Gusti sesembahanmu supaya maju yen ora bisa tak pendhaki kekarepane nggayuh widodari Gustimu bakal tak sirnake wah dalah kaduk wani
bondo kendel. Ora susah kemungsuh Gustiku. Patih Mamangdono keduga ngrimah-ngrimah kuwandamu. Yen mengkono ketokno kadigdayan. Wah, kegulung rampung nyawamu. Pawiwat moco kumprut tibaning raga mati kepanasan Paman Jaloko kabur tambane pisan trima kowe kabur tambane kabur terus. Lah nek Ndara Jaloko ora pancen kabur. Kula niku bandulan belarak sempale. Ditumpan tempene rak malah kaya diyun to. Surapatut mongolo nyolok mata. Matane sinten sing kula colok? Mbok ya wis ora usah wangsulan. Pitule dikenek iku apa ora wangsulan. Kenek ki apa? Mangke muni cangkem darani saru. Ngewuhake diwangi ora entuk. Dinengke wae ku darane aku nganggur. Monggo wis kebacut nomo dum-duman. Nyaosaken bekti kula paman. Iya tak trima nggih anakku lanang. Waduh paman. Dupi kula sakit nyembah paman. Lega raos sing manah keterangan. Paman sedo menika namung kabar kabur. Paman teksih sugeng. Iya sejatine aku mung nilapke para kadang matengke kasutapanku nanging kelengganikina dadi serayaning diwa aku kabur iki mau digetak kala Mamangdono mawantu-wantu panuwun kula paman kula nyadong duka paman kula dilenggas keca Mamangdono kula tandhingipun iya to yen mengkono ingkang prayitna nyuwun pangestu Kanjeng Paman. Satrio pangawak brojo sapa Gatotkaca kuwi sapa Patih Kala Mamangdono endi
Janaka tak patenane. Kelakon kowe nyirnake Paman Janaka. Yen Gatotkaca wis kemlundung mestakale. Wah. Wani mungsuh aku dene apamu. Oh, kegulung rampung nyawamu huntir pedhot gulumu. Aku Jolo tak melayu Gatotkaca ora culke nek durung tugel gulumu. Gatotkaca mulat kala Mamangdana kaya mulat singgat betatung sigra matek aji esmu gunting saknalika salira brojo den pancat pundhake kala Mamangdana den untir mestakane Jonggo tikas pancing sirna mergolayu. Sesembahan kula sangir Kyala Patih peran seda wonten madyaning paprangan bocah buta wandane sangir Kyala Patih dirukti lelakon iki dadi atur para srayaning dewa aturke Gustiku ora urung tugel kulumu. Janing talaga kadilangit mambang tanpa wulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur kungas dadi jaludha bah yen ora sisip panduluku iki togok inggih sinuwun padha basuki kok
Pangestune sinuwun wilujeng kula nyaosaken sembah. Tak tampa, Gop. Piye pawartane? Kowe tak dawuhi nderekke perjineman kala Mamang Murka. Yo. Kebareng matur sanipun sinuwun. Lepat kula nyuwun pangapunten. Iya. Nalika semanten wonten margi menika sampun kula caosi priksa kang abdi Mamang Murka. Nek karo pendhita iki kudu ngajeni. Aning malah penganggepe niku kudu pendhita niku sing ngajeni kalih Mamang Murka. Jalaran Mamang Murka menika pejinemaning ratu. Penganggepe pendhita niku rak mung wong lumrah. Luwih-luwih limapan nang gunung. Monggo aku ki abdine ratu ngoten. Rak kudu pendhitane sing nyembah aku ngoten. Wah, njuk piye? Mboten kegatur kula. Gunung Indrakila niku gununge cilik. Ning pun direngga-rengga tetanduran kembang-kembang warna-warna. Mboten mupal babar gondo amrik arum. Kaya wong bingung. Bengak-bengok jepune. Gerak-gerok rening mambu gondo wangi. Lha kok sanalika niku dadi celeng. Wis dadi celeng kepiye? Lah nggih Mamang Murka niku dadi celeng. Gedene sak gudel. Badhe wangsul dhateng Praja Lingsem. Lajeng kula supados matur yen Mamang Murka sampun pejah. Kula rak mboten mentala mandheg mangu lampah kula. Nanging jebul estu ing tapa wonten Indrakila menika Begawan Ciptoning pinuju niti priksa tanemanipun sareng semerep nek risak dirusak. Kang abdi Mamang Murka dilepasi jembareng. Sakmenika lajeng Kang abdi Mamang Murka sampun pejah. Jaja muntap pindha kinetap nektra kocak ngondarandir idep mangala cakra. Seru dukanira Prabu Liwata Kaca katitik jegrek kaya tugu manik arca molat katungko plajarira Gandharwa diktya kala Bethut riwut. Kula menika kawula dalem manik ngimoy mantaka. Oh, ya buta kawula kene nggih. Malah kula sampun klebet dados abdi dalem. Namung kula menika mboten cinaket. Jenengmu sapa? Kala Bethut riwut ingkang nyaketaken kula menika Kang abdi Rekara Patih Mamang Dana. Yen ngono kowe melu Mamang Dana. Nggih. Piye? Barising para Gandharwa dumugi imbaning arga Siwrawulu dipun prepeki para dewa. Pasulayan-layan para dewa nanging para dewa kawon mungsa menango
mungsuh Patih Mamangdala. Banjur piye? Supraba diparingke mangke rumiyin. Sareng dewa-dewa uncat saknalika imbaning gunung Suralu niku peteng dedet. Larak bingung lajeng sami kendel. Saya dangu kawontenan peteng dados padhang. Jebul wonten satriya ngaken panengahing Pandhawa Raden Arjuna. Dados rayaning dewa. Pasulayan kelayan Patih Mamangdala Pacakara. Arjuna wonten ingkang bantu satriya saking ngambah Nggala. Nama Raden Gatotkaca. Mangsa Gatotkaca namung kangge sak kedheping nektra bebasan. Keng abdi Patih Mamangdala pecah tigas pancing janggane. Buta-tata gati wisaya indriyan sasara maruta pawana bana margana om kanca bayu warayan trining rana wisikan gulingan limo Surapatut dewa golek sraya nggih sapa jenengmu mau kala Betut Riwut lah riwut kula ketap loh wadya bala manik memang toko sak anane sifat buta lanang cekeli gaman aku dhewe kang mandikane munggah kayangan Junggring Sraka Wara Supraba tak jaluk ora tulungke obrak-abrik kayangan